Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atamut taslimi ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa ba'du faqala al-imamu Ibn Qasim al-Ghazzi rahimahullahu ta'ala wa kadzalika sahibul matni al-imam Abu Syuja'in rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima fid dharain amin. Mas Fatihah amin kagem beliau-beliau. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qala rahimahullah faslun. Faslun utawi iki iku fasal suci. Ai hadza faslun fi umurin ing dalem pira-pira perkara tukhalifu kang bedani fiha ing dalem pira-pira perkara tukhalifu kang bedani fiha ing dalem pira-pira perkara almar'atu sapa wong wadon ar-rajula ing wong lanang fis sholati ing dalem salat. Dados fasal niki nggih niku njelasaken perkara-perkara sing wong wedok bedani wong lanang dalam jerone salat. Ya, nanti ada beberapa perkara nggih wong wedok gak oleh nggih kok gak oleh nggih hendaknya bedani wong lanang dalam masalah perkara-perkara niki ngoten nggih. Nah engko saliyane perkara-perkara iki padha kabeh. Saliyane perkara-perkara niki iku padha kabeh. Ya. Nah iki perkara-perkara niki sing nggih hendaknya sing wedok niki bedani sing lanang. Napa mawon wa zakara lan nyebutaken wa zakara lan nyebutaken al-musannifu sapa ki musannaf zalika ing mengkono kang tinutur iku apa faslon fi umurin tukhalifu dan seterusnya iku ya fi qaulihi ing dalam dawuhe ki musannaf. Sinten ki musannaf yaiku Imam Abu Syuja. Wal mar'atu lan utawi wong wadon tukhalifu iku bedani sapa wong wadon ar-rajula ing wong lanang fi khamsati asya'a ing dalem 5 pira-pira perkara. Dadi nggih ning jero salat niki wong lanang wedok janjane padha kabeh. Nggih janjane padha kabeh. Mung 5 perkara niki iku wong wedok niku bedani wong lanang. Ya, napa mawon niki? 5 iku apa ae? Ya. Farrajulu mongko utawi wong lanang. Farrajulu mongko utawi wong lanang yujafi. Iku ngrenggangake. Iku ngrenggangaken sapa wong lanang, ngaduhaken. Ayarfa'u tegese ngangkat. Maksudnya yarfa'u yang ngaduhaken. Ya, mirfaqaihi ing siku lorone wong lanang anjambaihi sangking ya weteng lorone wong lanang. Saking weteng jambun niku lambung ting napa ki wetengen niku lho. Ya weteng tapi sing weteng kanan kiri niku lho. Ya. Terus nah iki sing siji yang pertama iki wong lanang niku engko nek pas wayah rukuk wayah sujud iki ngono terusan ya pas wayah rukuk wayah sujud niku sikune diadohno saka lambung lorone iki kedua sikune nggih
diadohno sangka napa kedua lambung. Ya, ruko piye? Ya, rukone ngeten. Aja ngeten. Nggih. Dadi sikune niki napa diadohno sangka lambung ini. Pas wayah rukuk, pas wayah sujud kaya ngono. Ya, paham? Paham mboten? Lah sedangkan wong wadon, wong wedok, ya dadi wong wedok niku nggih urusan ambek wong wedok niku mabnahu ya apa jenenge di landasane ku engko sangka landasan apa jenenge ya dibangune atas iso sebisa mungkin nutup. Nah, mulane engko nggih wong wadon nek salat niki sunahe pripun? Sunahe adalah nggih sikune ya kedua sikune niki dipepetno ambikan napa lambunge pas wayah rukuk, pas wayah sujud. Paham? Ya. Nah wong lanang diadohno. Wayuqillu lan ngangkat sapa wong. Ayar fa'u tegese ngangkat sapa wong lanang batnahu ing wetenge wong lanang an fakhidaihi sangking pupu lorone wong lanang fir ruku'i ing dalem rukuk wa sujud lan sujud. Wong lanang nggih nek wong lanang niku ngangkat wetenge sangka napa sangka pupu lorone ketika rukuk ya ketika sujud. Lah sedangkan wong wedok ya terutama pas sujud, nah pas rukuk niki nasorne rada susah ya. Nah wong wedok niku dipepetno. Jadi pupune dipepetno ning apa? Ning wetenge. Oke. Paham? Nah wong lanang diadohno. Ya diangkat wetenge sangka pupune. Sampe nak sujud yang ngeten ya. Ya. Nah, iki dadi ketok rada mekar lho. Nah wong lanang niku wong wedok dipepetno. Nggih. Pupune dipepetno ambekan apa? Ambekan wetenge. Paham nggih? Iku ngoten. Ing dalam rukuk, ing dalam sujud. Iku mau sing pertama apa mau? Nggih, sikune diadohno wong lanang sikune diadohno sangka napa? Sangka lambunge. Sing nomor loro wetenge diadohno sangka pupune. Terus waya jaharu fi maudhi'il jahri, waya jaharu lan banteraken. Ya, maca dengan jahar, dengan banter sapa wong lanang fi maudhi'il jahri ing dalem panggonane jahar. Wa taqaddama lan wis dhisik apa bayanuhu apa penjelasane maudhi'ul jahri fi maudhi'ihi ing dalem panggonane. Nah iki nek wong lanang pas wayahe jahar niku macane kelawan jahar. Ya, kelawan banter. Nang wedok nggih, nang wedok niku kelawan lirih. Ya, kecuali engko nek di hadapan utawa dhewean utawa di hadapan ya wong wedok-wedok tok utawa di hadapan ana wong lanang tapi mahram. Nah, iku tetep disunahno banter. Nggih. Tak jelasno sik. Jadi nggih wong lanang ning panggonane jahar utawa ning waktune jahar niku disunahno jahar. Ya. Begitu pula nek pas wayu ayahe sir utawa lirih-lirih niku ya wong lanang wong wedok ya sir kabeh. Nggih. Ya jadi apa mau diul jahri kapan? Pas salat bengi, apa maghrib, isya, kalih napa? Subuh. Itu pun di 2 rakaat pertama. Nggih, nah subuh 2 rakaat kabeh iku. Nggih. Ya pas wae maca Fatihah ambekan pas wayahe nempel maca surat-suratan niku. Ya begitu pula salat Jumat, begitu pula salat Id 2 niku padha ae maudhi'ul jahri iku. Ya. Terus engko ana meneh iki sing gak disebutke yaiku napa salat tarawih. Ya padha ngono iku maudhi'ul jahri. Witir ing Ramadan ya maudhi'ul jahri. 2 rakaat tawaf pas wae bengi ya ngoten. Salat gerhana bulan nggih padha ngoten. Salat istisqa meskipun siang-siang
salat istisqa atau golek udan, njaluk udan meskipun siang-siang niki nggih disunahno banter. Nggih. Lah wong lanang pada waktu-waktu iku mau ya macane banter. Nah wong wedok pripun? Wong wedok lirih. Ya wong wedok napa lirih kecuali ya kecuali nek di lingkungan perempuan kabeh niku banter gak apa-apa. Ya contohnya misal mbak-mbak iki nggih salat ngisak dhewe ambekan mbak-mbak dhewe kabeh. Nah niki disunahno tetep disunahno untuk kesunahan maca banter. Nggih. Paham nggih? Utawa ngene wong lanang sing mahrame ning anake dhewe utawa ning mase dhewe iki padha disunahno banter. Tapi kok di hadapan nggih di hadapan wong lanang sing ajnabi maka niku ya lirih. Wa idza naba jadi sing nomor 3 mo ya. Nomor 3 apa? Wong lanang iki ning panggonan jahar-jahar, nang wedok sir nggih. Wa idza naba sing nomor 4. Wa idza naba lan nalikane ngenani. Hu ing wong lanang ai asoba tegese ngenani hu ing wong lanang. Syai'un apa suwi-wiji fis sholati ing dalem salat. Sabbaha mongko maca tasbih. Sapa wong lanang fasabbaha mongko maca tasbih sapa wong lanang fayaqulu mongko ngucap sapa wong lanang subhanallahi ing ucapan subhanallah because dzikri kelawan tujuan zikir fakot bloko au ma'al i'lami utawa sartane memberitahu misal kalau salah utawa apa ya au atlaq utawa memutlakno iki dikomentari seandainya redaksine fa'in atlaqa ngono ya lan lamun mongko lamun mengitlakkan niku artine gak niat apa-apa anggere maca subhanallah tapi ora diniati zikir gak diniati apa-apa ya lam tabdul mongko ora batal salatuhu apa salate wong. Tapi niki dhaif pendapat iki sing muktamad nak mengitlak niki batal. Awil i'lami engko tak jelasno. Awil i'lami utawa niate memberitahu ngawaruhi fakot bloko batolas mongko batal. Dadi ngeten nek ning jero salat rungokno iki engko dipraktekno bareng ya. Ya nek ning jero salat kok misal ana apa-apa ya imame salah misalkan janjane iki rakaat ketelu nggih durung rakaat kepapat imame langsung tahiyat akhir ya kok ngene kan ya engko makmum ya kudu ngelingno ya makmum harus ngelingke carane ngelingno piye ya nah iki maksudnya ngoten jadi iki ya nek ana sesuatu ning jero salat cara ngelingno utawa cara memberitahu antara wong lanang mbek wedok beda. Nah wong lanang carane maca subhanallah, maca tasbih subhanallah. Misal ya kula kok salah nggih janjane iki lagi rakaat ketelu kula langsung tahiyat akhir ya salat ngisya ya salat ngisya harusnya kan ngadeg meneh nggih ta sampean sing ning mburi carane ngelingno pripun maca subhanallah kok bariku aku eling aku munggah ya nerusno rakaat keempat paham nah nek wedok pripun ya nek wong lanang maca subhanallah nek wong wedok engko dengan cara tepuk tangan ya tepuk tangane ku ana carane ora kok tepuk tangan kok sampean ngeplok-ngeploki doro ngoten mboten ora ngeten mboten nggih kayak tepuk tangan sing biasa niku mboten nanti dijelasno tepuk tangan diantara tata carane napa telapak batine telapak tangan kanan
Ya niku nepuk zahire telapak tangan kiri. Ya, paham? Iku di antara cara. Nanti ada cara-carane wis engko. Ya. Nah, wong lanang mau pripun ngelingnone? Maca subhanallah. Nah, wedok dengan cara tepuk tangan. Ya. Lah maca subhanallah pun niku kudu ngati-ngati sampean. Ya, kudu ngati-ngati. Ngati-ngatine pripun? Ya, kudu mbok niati. Ya. Kudu napa mbok niati apa? Niati zikir. Sampeyan maca subhanallah. Janjane ning rangkaian salate sampeyan iki pas wayahe sampeyan maca iku pas wayahe ana kejadian niku kan ora ana rangkaian salat zikir subhanallah kan mboten. Ya. Ya, sampeyan maca subhanallah. Iki delok. Nggih, didelok sik. Iki diniati zikir napa mboten? Nah, engko nek diniati zikir tok ya. Pancen niate zikir tok. Ya ana imame salah. Utawa misal ana wong ya ning ngarep kono iku mau ana ula. Nggih, ana ula marani iku mau. Carane ngelingno sampean pripun? Ya subhanallah. Ya, ngelingno lah utawa ana misal ya ana wong wuta meh tiba ning jeglongan ya carane ngelingno pripun? Subhanallah. Ya, pokoknya ana kejadian apa ning salat ya pengen ngelingno carane maca subhanallah. Lah iku mau kok niate sampean niku mau zikir tok. Zikir tok ya. Mboten dibarengi niat ngelingno memberitahu. Maka kok ngene iki gak apa-apa. Gak sampai batalno salat. Paham? Pertama, ya apa mau niat zikir tok. Niat zikir mawon. Terus yang nomor loro, nggih, niat zikir terus tambahan ana niat ngelingno. Niat zikir, tapi ana niat zikire lho ya. Ana niat zikire, ana tambahan niat ngelingno. Jadi niate loro. Sampeyan ngucap iya niat zikir, ya niat napa ngelingke. Maka kok ngene iki sah. Terus sing nomor 3, nggih. Mengetlakan niku artine napa? Mengetlakan niku artine gak niat apa-apa, sanggur ngucap ngono ae. Ya gak niat ngelingno, ya gak niat zikir. Niki disebutno teng napa takrib niku saya tetap sah, tapi dikomentari Imam Bajuri bahwa kayak ngene iki mboten sah. Artine mbatalaken salat. Kenapa? Karena tidak ada unsur niat zikirmu. Ya, ora ana unsur napa niat zikir. Mengetlakno. Ujuk-ujuk ngomong subhanallah tanpa ada niat zikir, tanpa ada itu. Nah, ya meskipun pendapat dhaife, pendapat sing lemah niki ya tetap sah. Nggih, tetep mboten batalno salat. Terus yang terakhir niate namung niat ngelingno. Nggih, niate namung niat ngelingke. Nah, kaya ngene iki batal iki. Lan hati-hati ya. Sampeyan apa ngelingno hadirkan niat zikir barang. Nggih, hadirkan apa niat zikir. Ya supaya napa? Supaya mboten batal salate. Nek sing diniati trimo ngelingno tok, pengen ngelingno tok, maka niki napa batal salate. Paham mboten? Ya. Niku ngoten, niku perinciane ngoten nggih. Iku mau because dzikri faqat ya au ma'al i'lami terus fa in atlaqa iki nadire napa komentar Imam Bajuri fa in atlaqa lam yabtul salatuhu. Tapi iki mudhaif sing terakhir au atlaqa dhaif. Awil i'lami faqat tapi kok ngelingno niat ngelingno tok maka yo batal salat. Begitu pula nggih, begitu pula iki hukum maca subhanallah kaya mau yo iku perincian kayak tadi itu juga berlaku teng pundi teng perkara engkono jenenge mubaligh. Mubaligh iku wong sing nyampekno. Maksudnya wong sing nyampekno iku sampean nah salat nggih teng masjid-masjid sing gedhi, teng menara misalkan utawa teng Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Engko ana imame
Allahu akbar. Ning burine Allahu akbar. Tahu ngerti ngoten? Hah? Nate ngertos ngoten mboten? Jadi imame yang macane lirih biasa. Terus ning mburi macane banter. Iki jenenge napa mubaligh. Wong sing nyampekno. Ya. Sampeyan nak salat ning menara iku biasane ana kaya ngoten niku. Ya utawa ning Masjid Nabawi, Masjidil Haram nggih wonten kados ngoten. Ya. Nyate nyampekno ning ben do ngerti wong-wong. Ya. Lah iku ngoten, perincian tadi itu juga berlaku ning mubaligh iku mau. Wong sing nyampekno iku. Ya, anak niate trimo pengen nyampekno tok, maka batal. Kudu dibarengi ambek zikir. Nggih. Napa kudu dibarengi ambek zikir. Allahu akbar. Kan Allahu akbar lafaz zikir iku. Sami Allahu liman hamidah. Wah, iku zikir. Ya, kudu ono niat apa zikire. Wa auratur rajuli lan utawi aurate wong lanang. Ma baina ma iku perkara baina as-surrat ma iku perkara baina surrati kang tetep ing dalem antarane udele wong lanang warukbatihi lan denggule wong lanang. Amma huma anapun utawi udel lan dengkul falaisa mongko ora ana apa udel lan dengkul minal aurati iku saking aurah. Wala malan ora perkara ya ora ana perkara mau ya minal aurah fauqahuma maniku fauqahuma kang tetep ing dalem dhuwure ya udel lan dengkul. Lagi sing nomor terakhir ya sing nomor terakhir aurate wong lanang. Nah iki nggih jelas-jelas bedane niki nggih. Nah aurate wong lanang iku napa antara napa udel ambekan dengkul. Nggih. Nah wedok ning jero salat pripun? Kabehane badan kecuali muka kalihan telapak tangan. Kalian napa telapak tangan. Ya. Tapi nek aurate wong lanang ning jero salat pripun? Nggih. Yaiku sesuatu sing antara pusar ambekan dengkul. Ya. Nah, antara pusar ambek dengkul ya. Nah, iki disebutke teng mriki adapun pusar dan dengkule udel ambek dengkul niku boten termasuk aurat. Ya, boten apa termasuk aurat. Ya sing termasuk aurat apa? Antarane. Sesuatu sing antara udel ambek dengkul. Paham? Adapun udil ambek dengkule apakah aurat? Mboten aurat. Tapi meskipun mboten aurat harus ada sebagian udil dan sebagian dengkul sing ditutupi. Ya, soalnya apa? Sampean gak iso nutupi antara sing ning antara udil ambek dengkul kecuali nek nutupi sebagian daripada udil ambek dengkul. Sampai iso kok presno ta, pas-pas ngono, iso. Gak bakal iso. Ya, kudu napa dipunjuli. Paham? Kudu dipunjuli. Engko ana kaidah pripun mala yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajib. Sesuatu nggih, apabila ada kewajiban yang lain gak bisa sempurna kecuali dengan sesuatu itu, maka sesuatu itu hukumnya adalah wajib. Ya, sampean wajib sholat, ya. Sholat engkau diantara apa syaratnya kudu suci, kudune wudu sik sampean. Sampean gak iso wudu kecuali misalkan nekakno banyu ning awake sampean. Maka nekakno banyu ning awake sampean hukumnya apa? Wajib. Misalkan ya contohnya ngoten. Ya mala yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Sampean gak iso nutup aurat kecuali nek munjuli. Maka munjuli iki hukumnya apa? Wajib. Paham betul? Tak ini. Dungkol lambekan udel niki tidak termasuk aurat. Tapi meskipun demikian, sebagian dungkol ambek sebagian udel niki kudu ana sing ditutup.
Kenapa? Karena nggih sampean gak iso nutupi sing antara-antara tok iku mau tanpa nutupi sebagian daripada udel ambek dengkul. Maka nutupi sebagian dari udel ambek dengkul niki hukumnya napa wajib. Ya. Jadi kita bahas batas minimalnya ngoten nggih. Nah, paling enak ya wis anggere dipuculi sungguh pakaian kok biasane ngene iki wis enak iki. Ya. Niku ngoten. Nah, jadi udel ambek dengkul tidak termasuk aurat. Begitu pula begitu pula sesuatu yang di atas udel ambek dengkul niki nggih ya mboten termasuk napa aurat. Ya kulite ya iku nggih ngoten. Mboten termasuk napa aurat. Nah, sedangkan wong wedok pripun aurat wong wedok di dalam salat sekabehane badan kecuali napa? Kecuali muka dan telapak tangan. Iki iku mau jelasno wong lanang, iki besok jelasno sing wong wedok. Ya tapi jenenge bisa dipahami dari ya kebalikane iku mau. Yo diitung meneh ana 5 ya, ana 5 perkara sing wong lanang bedani wong wedok. Napa mau sing pertama? Ayo delok sing pertama apa mau? Hah? Wong lanang ketika rukuk sujud pripun? Sikune diadono sangka lambunge. Sing wedok dibebetno ning lambung. Terus sing nomor 2, pas wae rukuk sujud ya lambunge diadono sangka pupune ya, sangka pupune. Sing wedok dipepetno. Terus sing nomor 3 ya nek ana sing nomor 3 wong lanang niki maca dengan jahar di panggonan jahar, wong wedok maca dengan sir ya, kecuali nak ning napa jenenge ya sama wong wedok utawa ning mahram nggih. Terus sing nomor 4, nek ana sesuatu dalam salat cara ngelingnone wong lanang pripun? Maca tasbih, maca subhanallah. Nang wedok tepuk tangan. Terus yang nomor terakhir, nomor 5, aurat wong lanang dalam sholat antara pusar dan lutut. Wong wedok kabeh badan kecuali muka dan telapak tangan. Ya, ibu ngoten. Nggih. Ya ringkesane ngoten. Iki besok jelasna wong wal mar'atu tukhalifur rajula fil khamsatil madhkurati. Ya sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.